Rosta. Mami aku hari ini nyanyi dulu ya. Iya. Al Rosta. Iki lo campur sariku bala. Ayo Mas Ateng sini Mas Ateng. Bocah ayu aja goyang guyu. Ambekan dhisik jare wong tuwa kuwi mau kok yo. Lah yo. Dedek iki ngepolen iki. Sampean ki ajar kendel ngono lho. Aku ora kendel, aku ora iso apa-apa asline iki. Wong kok kendel. Wong kok kendele gur ngapusi Yasin ya. Hari ini aku nyanyi sama Mbak Ulin boleh ya sayang ya? Oh boleh no. Aku dembok Mbak Ulin gak apa-apa ya? Ora apa-apa. Kang Mas juga mungkin. Nek kuwi aja, kowe tak eman-eman lumrah meh tak karbit tok iku kok. Aku ngomong karo Mas Kiki. Heeh. Biyen iki aku pernah kelenton. Piye? Tak kira wis rapi. Jebule. Jebul ya wis lajan. Saiki alhamdulillah kaget aku dikirimi undangan. Cak niki undangan kula. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Lah sampean ora ngerti. Lah wong kae iki asline kor gede gombong. Kae iki asline umure jek cilik nang kor kebranges. Ora masalah. Ora masalah tak perpanjang. Iya, langsung mawon. Mbak Ulin. Apa malari setina rasa sawidu ning awakku keguru numpak dekar mlaku ning ulon wong sabar mesti kalakon wong sabar mesti kalakon. Bapak walawan
sumpah opo jalukmu bocah ayu opo jalukmu iki jaluk terus iki Seko Banyumas teko kene gur arep gantung mbok wis gek sampean biar. Kok Banyumas piye to? Banyuwangi. Banyuwangi. Waduh Banyuwangi Waduh. waduh dhewe. Lanjut ya Cak ya. Lanjut. Malaria apa malaria setika terasa sepi. Sembah nuwun. Ora apa salah. Aku keliru nek